Mbak Eka, Mbak Rizky, Mbak Suci karo Mbak Fami jumeneng nyedaki Mas Garing kene. Monggo, ya Mataram. Terus. Yo. Hai Ngetan bali ngulang monggo setiane kelakon. Ayo wah, Jan. Apa? Sidanmu rumah saku tertib banget. Tertib piye? Ora ditata wis teratur dhewe. Bab perkara apa? Iki kaya sidan kok kaya udak-udakan ya. Kok udah-udahan? Delok saka kono dhuwur-dhuwur iki miniatur. Kok miniatur. Lah saya cilik ngene iki meringkil. Heeh, niki tegese wis ngerti karo kewajibane dhewe-dhewe lan mawas diri. Sing dhuwur sapa, sing cendhek sapa, iso dipapanke samestine. Nggih. Tak kenal maka tak sayang. Nah, Mas Gareng. Ya wegah aku tak kenal ya maka tak nikah. Ya aja ngono. Ditepungke sik Mas kar ben lega oleh sowan rene. Oh nggih. Mungkin belum ada yang kenal Nggih, heeh. jenengmu sapa? Kowe pesindan kok dhuwure kaya corong pabrik. Jenengmu sapa? Nggih, sugeng dalu Pakde Gareng. Sugeng dalu, Nduk. Derek pitepangan dalem Rizky Ainanda Utami. Sinden saiki lho. Piye? Jenenge apik-apik Rizky Ainanda Utami biyen ya cukup ngatirah, tantinah ngono. Suminem. Suminem. Nggih. Saiki Rizky Ainanda Utami. Bocah iki candi. Kula asli saking Purwodadi Grobogan. Wah, ki mesti tekone telat kowe. Lah ngapa Lah ta? pripun? Dalane gugruk kono. Iya. Heeh, Purwodadi ngendi, Mbak? Kula geyer. Wah, lah pas Monggo kuwi pas geyer. dalane sing jeblok kuwi Mas. Pas longsor ya geyer kuwi. Nggih, heeh. Anu, Alhamdulillah. Nuwun sewu, nuwun Dalem, sewu. nggih. Derek Mas Bayu wis suwe. Alhamdulillah sampun. Nuwun sewu, background pendidikanmu apa, Nduk? Kula kuliah wonten ISI Surakarta, Pakde. Kuliah. Nggih, sampun lulus alhamdulillah. S1 apa S2? Strata 1 Pak S1. Bayu, Iki nggih. sinden saiki iki ora iso dienggo baen-baen, ora iso disepelekke. Nggih. S1 sarjana minimal S1. Ya, Nggih. sarjana seni. Nuwun sewu. Dalem. Ora jeneng utik-utik pribadi. Terus pundi? Wis duwe bojo apa urung? Alhamdulillah. Kula sampun gadah calon. Oh, calon ki kecil. Calon kok kecil iki piye karepe? Alah wong calon ki ya urung pasti to. Oh, dadi nek calon kuwi urung sah. Urung. Suwan-suwani jek iso. Lah wong bakal. mesti jarak jauh hubungane kok. Nggih, alhamdulillah Mas Gareng. Apa? Dalu niki calone Mbak Rizky apa kuwi melu nabuhi aku gender. Nah. Oh, lah niku HP-ne jenengan to Pakde sing niku. Sing abang niku HP-ne jenengan? Heeh. Mang Guak, Mas. Guak. Iya, Oh. kuwi calone Rizky sing gender kuwi. Oh, bolo dhewe, bolo dhewe. Bolo dhewe, aku gur takon. Heeh, jare calon ki iso batal. Oh, ora ya ini tak pucek-pucekke terus, tak pucek-pucekke terus. Ora kok beda kaya mau. Mau piye? Aku paling wedi kok karo wong yang lagi calon, ya wis dikepenake ya, Nduk Oh, sayang. nggih. Nggih. Jenengmu sapa? Wilujeng dalu, Pakde. Iki jane sinden polampor to. Semangat. Kuwi semangat kok Ya ya. semangat-semangate ya saukuran aja bengok-bengok kaya ngurak manuk ning sawah. Sesuai tandon. Sesuai tandon air. Oh iya iki sing ukuran 1500 liter. Oh, nggih. Anu jenengmu sapa? Paring asma sinten, Mbak? Kula Pakde. Suci Ovita Dewi. Sapa? Suci Ovita Dewi. Ya mbok wis suci aktif Ovita. Suci Ovita Dewi. Ovita Dewi ngono e rasa Armune kok angel men. Semangat. Anu kowe bocah ndi to, Nduk? Kula asli pakai Tulungagung. Tulungagung Jawa Timur. Nggih. Mula ya suarane banter. Lah ngapa? Lah saka tulung kok. Oh, Tulungagung. Nggih, Tulungagung. Mbak Suci Ovita Dewi. Anu, padha iki mau pertanyaane. Nggih. Anu, background pendidikane. pendidikane apa? Kula Nah,
Kula S1 apa S2? kula S2 niki badhe daftar S3, S4, S5 nganti S15. Iya. Iki bocah iki piye to? Lho, Mbak Mbak, tak iki ngapa? Saya pinter kok saya suwung. mboten suwung niki. Ya S2 Semangat. S3. Nggih. Wah, Nggih, calon S2, calon S3. calon dok nun sewu wis Nggih. di bojo. Alah barabi, Pak De. Oh, barabi. to? Barabi. Oh, ya sekene. Ngapa kok terus diusir iki lho? Ora diusir barabi kok. Iya. Wis ora kemungkinan kecil. Nggih, heeh. Nah, iki tepungke sik. Iki isih bocah iki. Kaya ngene kok bocah edan. Ya ora ngono to. Jenengmu sapa? Kula. Heeh. Tangglet dumateng kula Kang Mas. Iya. Tangglet dumateng kula. Iya. Saestu tangglet. Oh, tak bacok lho. Aja nesu to kok ya. Lah kowe iki andani ya kok tunggal tanglet. Ora. Jenengmu sapa? Nami kula Fahmi. Fahmi. Heeh. Bocah ngendi to, Nduk? Kula. Heeh. Jare itu bocah. Oh, anu wong ngendi? Wong ngendi, Nduk? Kula saking Ponorogo. Ponorogo kok Ponorogo. Lah kula basakne Oh kula iya. mboten nggih. Nek kutha ya jadi bahasa. Oh, Purwo ngoten. dadi Tulungagung Ponorogo. Nun sewu. Injih. Dijuk kowe wis dibujuk apa urung? Kula. Heeh. Kula sampun Sampun apa? Dek mben. Ora ndo ta kowe? Oh, batere jamak kuwi titele saiki DRA. DRA. Dadi Rondo Anyaran. Oh, aduh malah rawani kene. Iya. Lah napa to? Rondo iki grajine landhep. Ya ora to ya. Wis, tak tepungke. Lah iki jek siji kok. Lho iki ya wong ta? Ngenyek banget apa dikira tugelan tebu. Oh, iki tuh gelan tebu. Iya. Jenengmu sapa? Iki ya wong manene kok ya. Jenengmu sapa? Oh, wah. Oh, wah. Apa enek tebulan apa? Apa? Apa Tebulan enek? iki apa? Apa nek tugelan tebu iso omong? Sing ngomong tuh gelan tebu kono lho. Apa enek jene iki yo wong. Lah nek ora wong apa iso omong? Lho. Sajake suyah, rumah saku beda nek karo Mbak Yu ngono kuwi. Lho wong ora ketok. Ora ketok sakmene iki yo sak masih sak pringkil mosok gak ketok. Sing mok sawang ku lho apa? Ya. Aku iki karo panjenengan ngejeni tak ajeni lho Pak De. Ya Nah, kuwi wong tuwa ora iso diajeni wis ngono kuwi. Karo bocah kale sia-sia. Panjenengan ki seniorku. Mas Gareng, kowe aja nyepelekke. Arep bocah iki kaya Nggih. dangkel jati. Ning iki ya wong. Ngono lho, ngerti ra? Arep kaya tegesan, ning iki ya wong. Matur nuwun lho Pak Bayu Juragan Rokok. Kok juragan rokok iki. Lah aku apa? tegesane. Kaya kebangetan mosok bocah tegesan. Ora. Mas yo iki kaya kuburan kere. Ya ora. Aja nesu, aja Nesu sayang. aku nesu. Ora. Jenengmu sapa sayang? Kok iso aku Eka. Ya wis. Kok ya wis takoni sekolahe. Oh, sekolahmu ngendi? Sekolahku ngendi? Ya padha karo Mbak-Yu ku wis lulus wis sekolahku ngendi ki lho. Lho, lah ya lulus ki lulus saka ngendi SLB? SMP apa SMA? Ngono lho. Omongno to, nek aku ki bar daftar PAUD ngono. Mas Gareng, Apa? Mbak Eka kuwi arep kaya tugelan debok. Ning kuwi S1, iki wis sarjana. Oh, ngono. Oh, sarjana. Heeh. Omahmu ndi to, sayang? Sragen. Ndak ngendi? Sragen. Anu, kowe ya payu. Payu apa? Wis di bojo ngono Ya maksude. sing ngono lho. Heeh, wis di bojo apa urung? Ya urung. Pacar. Belum. Oh ya syukur. Kok syukur wis dipujake sing apik kok ya. Lah mujekke syukur ki tegese iso iki masih bisa mengejar karir. Oh, iya. Tapi aku akeh kok kenal aku. Iya. Akeh kenal aku. Sapa? Ya akeh sing wis ninggalke aku ya nan. Oh iya ta. Oh berarti Ora usah gelo. Nek urung ketemu jodhone iki rak ya Iya. mesti ana-ana wae. Nek ketemu jodhone ya kaya ngono. Mergo sing jenenge jodho ki ora kena kinayang apa ya, Kak. betul. Nggih. Arep omahe cedhak bendina digoncengke ya ta. Nek urung jodhone ya pisah. Lah, ngono aja. Ning nek omahe ado-adoan ya ta, misale kaya Mas Gareng dawana do kene, wis dadi jodhone ya pethuk karo Bu Gareng sing saiki iki. Tenan. Nggih. Loh. Cedak urung karuan ketemu, urung katuan jodoh Nggih. ado ki lho. Lah iya. Wis Nggih. ngerti-ngerti meten. Ya ora. Nggih, ya saiki diaturke sik pepiling. Monggo. Aku tak ngicipi suarane. Iki Waranggana 4.
Mbak Rizky, Mbak Suci, Mbak Fahmi karo Mbak Eka. Yo. Dibawani dandang gula pepeling. Iya. Sing bawa Mas Gareng. Iya. Mau Mas Gareng wis. Lah iki gaweane apa? Engko enek dhewe. Nggih. Saiki sampeyan sing bawani. Ora urung ya sing tuwa to ngene iki. Lah nggih, sing tuwa kudu kei pakurmatan kok ya. Monggo Mas Gareng diatur iki. Bawa dandang gula pepeling Mas Gareng. Nggih. Ora sanggo jegok. Dehem kok jegok. Nggih. Ya Mas, suarane dimatke tenan mergo iki ning Kabupaten Pati iki ketoprak ya elok, ya to mriki iki hebat kabeh. Tak hati-hati. Dalang-dalang ya akeh. Aku tak hati-hati bengi iki ditunggoni dalan lho. Sapa? Kartopel. Wah iya nggih. Ya Mas, diatur iki bawane. Iki ibu-ibu anu lenggah Heeh, mawon nggih. ibu-ibu lenggah. Angge ngurmati Pak De Gareng. Betul. Anu Nggih. majeng menika tindak maju. Iya. Nggih. Iki pepeling kula kintunaken dhateng para pamriksa sedaya. Nggih. Sing lumantar streaming utawa sing lenggah wonten mriki. Heeh. Ya Mas. Lan ora Alah. ngopo to? Kowe iki ra kesel to dalang wiwit sore mau. Ngomong kowe. Ya wis kono. Pancine aku arep nembang pamer swara supaya dirungokke malah kowe ngomong nyuara kapan. Yen wis pancine nembang kok aja. Malah kono sing ngomong dhewe ngono. Lah iya. Ayo, kaya ngapa suarane? Nano nano wasitoti nane saking Prawinasis. gandeng iki didukung sound system sing kepenak nyuwara didudut dipeksa rasane. Iya. Nano. Yo. Kecil. Lah iya dibuktekke ya. Ngelingono wong urip ing donya Ya, terus bebasan ya. bebasan mung mampir ngombe Pepeling dipun suwun warga WMC Wayang Mania Community. Lajeng SBA sedulur Bayu Aji. Kas FC Ki Anom Surata Fans Club. Tuwin para pandemen wayang sanesipun. Menika wonten wajibipun Mas Gareng tali asih Rp400.000 didum rata. Alhamdulillah. Aja dipek dhewe ning didum sing adil. Nggih. Ya. Alhamdulillah. Tibake wong ayu-ayu kuwi doyan duit ya. Tapi ya tak Tak pikir mau lungguh lho bareng ana duit kok didum rata. Alhamdulillah ya Bu Pakmi. nggih, amin. Aku ki pemerataan kuwi penting. Nggih. Dimane nyambut gaene kepenak. Nggih, pun lenggah malih Ibu-ibu, mangga. Lah aku Aku piye to? kok ora komanan. Lah sing ngedum sapa kok? Aku. Lah ya aja nyalahke aku. Kuwi sing ora pinter sing ngedum. Oh ya. Kleru urute. Kok sik kok mbok jalukne piye? Lah aku dadane ora komanan ngedume kleru dalane. Oh, Nah, iya. wiwit sing cilik sik wae. Nah, ngono. Nah, ki. Nah, wis. Lho aku kok ya tetep ora komanan. Lah piye aja nyalahke aku mau nyampeke mangdum kok. Ya, Oh, nasib. ya nenane. Aku ora kedu. Cakepane dudu kuwi kok terus. Nembange ya aja karo ngatung. Biasa. Nah, sedakepe sok ben wae. Sok enek sing nyedakepke. Kakean aturan. Menano. Serantuk saweran diatur terus. Maka Salat kang limang waktu. Ya. Kudu tansah. menano Atipun lampahi. ya. Iku cagak agama pakartikan luhur. lalane Atau kentumindak mungkar
yakti urip mangya tentrem lahir batin Orane jondunya yo diaturke buka kendang tak kuntak maning ya mangga yo yuk balungan seru mas alah kur yo yen wajine tansati elingke wis wajine padha nindakake ajan wis kumandhang kayae sembayang tetep diwajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama rimang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah terus salat saya ingat doke tindak mungkar mari planning sedang keping rayogane ditanggo salat sunae ya sembrono iku perintah agama ngelingono timbul nyomong sedelo sabar lan tawakal masa sing kuwasa yen yo iku bunga suwarga mangga yen wajine tansah dielingke wis wajine padha nindakake akan wis kumandhang kayae sembayang tetep diwajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah sebaruan asar salat saya tinggal gawe tindak mungkar mari plani sedang keping rayogane ditanggo salat sunae sesembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar tawakal masa sing kuwasa yen gawene besok munggah matur sembah nuwun menika lagu peling sampun dikintunke Mas Gareng